Dulure lanang iso geni. Iya, papan kepara nyata. Lho, Edian. Edian. Mati dening aku kowe. Wis. Wah. Waduh, piye? Wah, ya. Aduh. Wis. Ya, toh yo. Ya wis Kang, ngono wae Kang. Waduh, wayah Edian. Panuks maning jajalanget lho komandar dulure ling sanggene iki pirang-pirang banget yo. Dulure wiso geni iki akeh lho komandar kakeh banget. Aku tak ngundang muridku Muridku kene maju ning pangarepanku Yes! Bermono dewa dawuh pangandika Bapa Begawan. Nibali Kang putra kula majeng oning ngarsanipun panjenengan kados pundi Bapa? Iki ngene ya. Lho pun Bapa ki diwirangake dening bocah cilik-cilik. Aran Wisogeni lawan Antarja lan sekadang-kadange. Wisogeni sekadang-kadange iki mirangake kelawan pun Bapa. Tegdawe dening pun Bapa jeneng Siraya. Loh. Dawuh kados pundi, Bapa? Iki ngene. Wisogeni sekadange cekelen Perjayapati dipateni. Mekaten, yo. Gelandangan Wisogeni wis ora tersah diweni pangapura. Sopo iki? Antarja mapan kepara nyata. Apane Wisogeni? Dulure lanang. Kowe sapa? Nalendra Pusar Segara. Jenengku Bermanadewa. Bermanadewa. Wah, kena kandhani bali ora usah. Kowe kihane kene Edian keparat. Cuk. Yen kena tekandani mandar kowe sing bali. Ora usah kowe ki ngangkrah-ngangkrah Praja Ngastina awit. Ngastina ki bakal dikukuhi dening guruku Begawan Manik Maniten. Kowe kudu bali. Ora gelem bali kelakon ana ratu. Satriya mati dadi banyu. Tambane. Gaduh piye?